Alhamdulillah guys. Adikku Dio wis oleh pulang dari rumah sakit. Nah, itu dia. Masya Allah, tabarakallah. Arek bayi guys, tungakno ya. Assalamualaikum. Masya Allah. Masya Allah, diwangi toh ya. Kan aku ngewangi nyuting. Pakaiannya gue merah dulu. Gak apa-apa wong pasiennya wis mari. Assalamualaikum. Apa sih ini? Masih sangguya-guyu meskipun seruane pek kuwi. Iya wes. Iya. Lah ya wis sangguya-guyu meskipun seruane pek. Meskipun seruane pek. Dia takon adus cuman deh. Aku adus dah mbok pocet. Iya Pak. Ya Allah, kelet. Sadar ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nyampe rumah Pak. Alhamdulillah. Ya Allah, Gusti, alhamdulillah. Aku tiba di tempatku sih. Ternyaman begini ya. Apa kuwi? Piye yo? Contohnya siapa ini? Ah ya, nanti Pak. Heh? Wis penak tenan yo. Wes alhamdulillah. Aja balik-balik nah yo. Wes yo, wes. Wis cukup. Wes cukup. Mbok Ya. iki. Wis iki karek ndonga tok nggo Mbah Yi, guys. Ben muga-muga Mbah Yi yo ben iso mantuk dalam keadaan sehat walafiat neh, ben iso nglumpuk karo putu-putune neh. Amin. Amin. Tungane yo, guys. Cuma ya tak rezeki yo. Kondi ndah. Tonggone sapa gak roh omput sing gawa saya. Oh, dikek melon. Sapa mang aku kok lali, Pak. Pak, sapa Terus iki apa iki sing mbok go mantuk? ya Iki obat, terus mari ngono iki tisu. Terus iki apa? iki sih. Ya padha ae. Iku. Iki apa? Iki bunda tuku maem kan ngene to ceritane rungokno ya kan. Bude telepon, "Dek, tak gak maem ya ya, Mbak." Aku bingung terus mari ngono ngene. Lah kan gak roh nek am toyo to. Jadi belike 3, aku Bude Mama. Kan wis ning ICU, terus Bude ngeteri siji. Anu rasuah ya. Plorak-plorok ndek. Iya, wis tak pangane kuwi aku. Terus aku tak tuku aku. Apa ya, Le? Ora ana sing ngutik iki. Tikus paling yo. Nanti. Hah? Sumpah kene sing ngutik. Ora ana sing ngguri rene, ora ana sing iya yo ora tau nyekel. Kuwi ki ning kono kuwi tak inggirno yo. Kuwi tenan, kene sing ora ana sing ngutik, ora ana sing piye-piye. Makane tak didele ning panggon kono. Apa neh ndek iki Bunda beremosi ambek ADM kuwi tok ae aku paling ndekek iki tok. Andukku iki. Tapi aku gak inget ora ndekek apa-apa neh. Pokrek piye? Nah ini pokoknya no 600.000. Mosok kencenge ngono tok 600.000. Dih, kena enak ra percaya. Iki nih. Iki nih. Kecepet apa piye? Kuwi mah Ini kene kabeh. ning isor. Berarti Kuwi tikus. enek ngonoke apa ayah kuwi. Kuwi ndek iki gak ning kono kuwi alat mandine. Pokoke ndek iki yo aku roh ki ning dhuwur kono ijekan. Ini isor kecacaran kabeh kok. Kenapa tak dikek dhuwur kono? Mergo berarti cebloke tikus paling. Mergo nek ning kene kan mesti digombah-ombah digo apa yo, malah kesenggol-senggol nek ning kono kan ndeke kan anu to. Lah kenapa gak mbok lempet ngono, mbok sisakno kuwi? Ora iso kok. Aku dhewe yo wis ngene. Aku gak ora tenan yo, tenan. Aku yo gak. Pokoke iki ning kene ning dhuwur kene yo. Pancingnya langsung Aku gak menyentuh. Kok langsung pancing settingan. Aku iki tok mau menumpang andukku tok keri ning kene karena aku beradus kan gak konten ndek bengi ning kene. Wis kuwi tok.
Iya ayo rene yo kayak kuwi Mas Sam. Tenan, gak bohong. Iki ceblok rene Mang. Nek ceblok kan berarti nek sing nyenggol kan, tapi iki terus terang lewat mandine pakmu. Lagi berpiket wong iki iki. Tapi aku gak ro. Kok wong takoki sisir pakmu. Loro karo sih. Sabar ya. Berarti kowe gak oleh mancing neh wisan. Kon pensiun dadi pemancing. Nih. Ini kira murah. Ngomong soalnya itu. Lha kuwi mosok iso ditembung-tembung dilas ngono? Itu mana? Bukan masih tuku ngene-ane tok. Itu enak. Lagi enak. Iki enak tak pernah sih. 600.000. Iki di Hah? Aduh. Ya Allah, yo tuku ngene-ane kok. 600.000 apa-apa kok. Berarti selama iki kowe duwe morono ning ngene iki. Mancing bos. Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Nah, terus yo, nah cukur. Terus yo ya oh ya delok yo rupane. Awam dek kowru yo. Iya ya aku merasa Loh. ya Allah Gusti. Kawru itu kan. Karo mbokne ya Allah mbokne sampe gedene. Yo, nah terus le, dan seger le. Dang, saka rumah sakit kabeh kuwi. Penak iki. Ramas, sikat gigi. Delok ndasem kuwi ya Allah, pekutu. Gigimu ngono kene. Kene. Kuwi apa neh paket. Loro iki iso check out, guys, Mas Sam. Loro Kuwi loro padahal. Loro gak iso mangan ya ndak yo. Kuwi tangane iki iso ngradil check out. Check out yo mie pedes kae omonge yo. Iya, wis iling. Mie pedes. Ngono ki lho piye ngono perasaane iki? Apa kuwi ya Allah? Delok-delok. Jare jame kancanem. Duh. Saiki nek gak tau jujur mbek aku. Kan iki kan aku ngomong, iki jame sapa yo? Jame kancaku. Lah mek apa mbok tukono casing? Biar jadi hijau dia. Berarti jame sapa iki? Enggak tahu sih. Ora jelas ya kowe urip. Kok iso? Iki apa kasur ya? Apa mesine? Ada mesine tapi bukan nggo mulai karo mamamu. Dan kita iseni. Bisa saja kan. Ora Kok apa-apa nek ya tak kan. tinggali ora gini mah kok iso. Tinggal apa enggak? Itu sebenarnya kayak apa sih? Ya, Pak. Guys yo, jadi ya pokok mana intine kene njaluk donga nggo bayi. Kesembuhan ya Jas Mas iki diberikan yang terbaik. Semoga ki dan seger waras kayak sedia kala. Intinya ki keluarga sudah berusaha semaksimal mungkin. Kok kadang kan ada sing ngene. Kok gak digawa ning rumah sakit yang lebih besar? Enggak, iki malah lebih menjuruse kuwi ning aku. Jadi faktor bayi semua itu gara-gara aku bengak-bengok. Padahal bayi loro pun kuwi lambene kuwi ya bengak-bengok. Dan omongi yo Mbah iki istilah iki roh repa bengok-bengok ngono ki wis kuat. Dari lahir iki wis kuat yo. Jadi kayak enek swara piye-piye iki Mbah iki asline gak piye-piye. Bukan faktor itu yang menyebabkan bayi sakit iki juga faktor iku wis biasa Mas iki putune iki cangkeme ombo kabeh. Dadi ngono ki nek bengak-bengok terus mari ngono. Wong nek nunggoni bayi ngono ki padha cangkeme padha wombu kabeh. Tapi ki bayi ki nek ditunggoni anak putu yang ceria ngono kuwi seneng malahan daripada sing sepi kaya wong nek sepi ngono iki padha meneng ae padha ning ndi ya. Film rene kena apa mesti kaya ngono kok misalnya kaya bunda gak rono ngono ya kadang kan wong ndek masih cedak ngene iki ya sedina ki bergelut dengan ngono kae kowe roh dhewe yo. Ki ndek iki padha tak sapone rowo sik kabeh kowe ora tau mulih niki. Saiki lho wis anakune kok ngono. Kowe gak stres ngrasakno ndek iki luwih kandel to kok kuwi. Kayak ana 3 dina dek. Omahku mang malah kok debu vulkanik. Aku sampe ya Allah Gusti. Budhe mau mulih, Bra. Mulai. Terus roh omahe piye, Dik? Oh gae dibenoe ora nyapu wae. Wong wis jelas. Dek selas sarang boya. Wis Sementing gak rubah ya wis. Iya, penting dinguk gak rubah. Intan ngingoke mau botol wis, Wis. botol ijek wis balik neh. Nah, tenan pokok iki Mas iki saat musim berdebu koyo ngene iki lho. Dadi iki intine ngene lho. Oh gak perkara kok repa bengok kuwi gak mbah iki seneng nek putune nglumpuk iki seneng koyo wingi. Tahun maksudnya iki apa dulurane kabeh ngono terus Mas kok langsung koyo seneng ngono lho dek iki koyo
ada semangat kayak ngono kuwi. Malahan tak mongi. Dadi ki ora perkara kuwi pemirsa, namanya orang yo wis duwe basic sakit to, jenenge sakit. Ya wis diopeni mendino. Tapi kan wong ngono iki organ dalam kan awake dhewe kan gak roh to. Kok gak diopeni A B C D E F G. Saiki kan yo kayak ngene, awake dhewe wis berusaha kok misale medis sudah, terus apa kayak alternatif kok di terapi apa itu ya sudah, kok terapi juga guys, gak mudah ya nggo bayi kan harus bopong, didekek ning kursi roda, dikek opo. Kabeh iki usaha iki nek keluarga iki aslinya wis semaksimal mungkin kok misale kok kan dibawa ke rumah sakit besar ngono. Kabeh iki enek piye yo? Enek pertimbangan lah, kok pertimbangan bukan eman. Oh kok eman bukan kok ngono enggak. Nah saiki lho ya nek digorono kabeh iki sik duwe tanggungan lho, gak enek sing gak lho, maksudnya koyo isik duwe anak sekolah kabeh. Bener. Aduh ki yo nek memang dikei mari kasarane iki, nek rumah sakit kecil pun insya Allah mari kan ngono. Semua ki koyo ada prosesnya, ada apa. Ya kok ngono ki mang wong loro ki digolekno obat sejauh mungkin kok istilahnya Mbah Kong kae walah. Nek Mbah Kong kan memang kan kita belum punya tanggungan sing piye yo. Yo kan kan ijek padha Mas, ijek Heeh. padha Bunda yo, bunda keadaan memang keadaan hamil. Tapi nek meteng ki anak kan iso digowo murak-marik kan yang jero weteng. gak usah cara gak usah ngopeni mangan, opo gak rewel, gak nuwokno gak apa. Dadi walaupun hamil ki iso ngetutno malahan ngono lho. Nah nek saiki ting sekali bener anakku gede-gede tapi kan yo enggak semudah itu kok ngene iki sawan iki. Ya Allah, aku ndak diopeni blas iki gak dianggap model ngono ki aku yo nelongso Pak. Ya Allah, Tindo ndak aku. Betul ngene ke mana dhewe kok ngono kan. Laki ngono ki wis nelongso aku. Kayak ya Allah wong tuwa kok luwih abot sijine padahal kan sijine dalam keadaan sakit, tapi kan yo koyo bocah kan tetep aku ki dhewe andang ngene dhewe. Aduh wis gede tapi aku nelongso. Ya biyen lah guys diindom nek aku yo jeblesku ancen aku wira-wiri ambek ngopeni adikku karena mamaku kan adike telu to, malah iki luwih berat nek sama meneh repati kon nyani Mbah Yi kan sing lebihan kan mamahe to. Dadi mendingan dhek sing ngopeni adike terus mamah sini kono. Ya sini yo kesel tapi kan istilahnya kalau di ICU itu kan lebih terkontrol perawat-perawatnya toh Pak. Jadi apa-apa perawatnya jadi kayak keluarga ki cuma kayak misalnya ada apa ngono ki butuh apa ngono ki dipanggil, kayak ada visit dokter apa ngono ki dipanggil. Lebih tercover lah kasarannya kayak gitu. Mesti kan juga ning ICU kan terkontrol monitor begini yo. Aku ki sakjane yo pengen maksudnya kayak full nungguin ibuku tapi kan di samping iku kan kayak aku ki di tanggungan anak yo bojo mesti kan kayak ngono ya Pak yo mama juga ki yo di bojo ini anak padha wae nek ditanya itu padha tapi kan bojone mama posisi kan di luar kota dadi niki enggak sing setiap hari harus disiapkan apa kayak ngono ki kowe roh dhewe to ommu ki manja wonge apa-apa kudu njaluk disiapke iki mono yo maksudnya kok dindum lah Pak dindum kok iki mang mama karo bude ning kono. Lah aku apa kono mung aku yo di pasien. Pakane ngeterno tok yo wis terus ilang neh terus piye nek urusan ku wis ditelepon. Dikon ngurusi listrik apa-apa aku yo gak roh. Ya wis ana lah pokok main guys intine piye yo aku ki tidak membenarkan awakku bengak-bengok yo cuma tapi ki kalian roh dhewe adikku ki super duper ndablek Masya Allah tabarakallah ya Allah aku kadang aku ki ora pengen guys bengak-bengok koyo ngono tapi nek ndekne iki digugah sing secara apik ataupun ndekne digugah secara lembut iki padha koyo di Nina bobok yo. Terus saiki nek pomoku gak tak konten jarine seru. Daily konten gugah kesetresan Repa ngono. Jadi kayak serba salah kan aku ki jare seru. Gawe konten Nokia Repa wis gak popo apa tetep menghibur. Engko nek kuwi aku bengak-bengok kuwi kontennya jare guru-guru faktore gara-gara aku gara-gara bayi sampai iki drop neh. Dropnya kan gini kalau merasa bukan karena Repa kak ngono. Fisik bayi kan suwe saya tua dan bayi itu
nek dikon maem iki terus terang memang susah sekali. Jadi iki kayak asupan nutrisi yang ada di dalam tubuh ki memang kurang. Ngono lho, dadine yo piye meneh yo jenenge wong wis sepuh ki kadang kan nek sing ngomong ngene to, wong nek wis tuwa lambungnya mengecil. Memang iya nek gitu masa kayak maem ya bayangno maem ini gak tajin ya bubur itu 2 sendok. Misalnya lebih dari 2 sendok dhek mutah. Terus awake dhewe kon piye bayangno. Kayak ngono. Dadi niki ini nang diler kok nek maem ben adem. Terus aneh koyo ya nek jenenge keluarga ki yo pengene ki yang terbaik kan ngono ki. Aku kan seneng suwedeh atiku ki mbah bingung ngono lho, bingung dhewe aku ki. Gak iso tenang. gak iso kok ngene iki ning omah tapi atine ki mbah ning ndi mlayang, pikirane mlayang. Ngono lho. Wong mana nggak duwe keluarga di rumah sakit, iki gak iso tenang. Uripe koyo langsung mamang ngono lho. Apa yang nglakoni apa ya mikir suwi sik memang. Aku kok nek mbok cek CCTV, buka pagar budhe yo aku mlebu metu. Terus aku mikir apa yo aku yo ngono. Bingung iki Bingung. Kabeh mesti ya wong-wong nek duwe keluarga loro tetep ngono ya. Dadi kok bingung dhewe ngono. Aku karo mamahmu ngono ki nek bengi-bengi ngono ya. Ndek gak iso turu ngono Mbak, aku tak turu sik ya. Ngono ndek wayah turu aku melek ngono. Dadi aku malah mbok bingung, pokoknya bingung ngono kuwi wong loro serba bingung. Wis pokoke doa terbaik kaya pemirsa muga-muga ki diparingi obat yang mujarab dan mukjizat. Mesti ngono mukjizat muga-muga Mbah iki sehat terus, seneng terus ben iso nunggoni anak putune, cicite, buyute. Wis ngono pokoke dungane ngono tok. Ya wis guys yo terima kasih pokoknya aku intine njaluk dongae bukannya aku mau yo membela untuk pembenaran aku cepenge bengak-bengok anu yo enggak cuma maksudnya kan kuwi kondisinya adalah emang yo kalian roh dhewe real guys adikku emang tak akoni apa mbok ujat tak kok piye adikku try tenan al ya yo super duper ndablek enak masyaallah jadi kau kok kudu dekne pun dengan ndablek yo di alus ora iso Dableke dan semakin dihalus kok dinina Bu. Nah, nemenan. Bunda sampai ngomong trek kowe pas sing kudu nyandak. Kuwi candak mamahku, iya ora ngaras bocah kuwi tik iso tangi isuk sekolah, Masam. Tenan nek ambek mama iki malah ya Allah, manja masyaallah. Tetep ae Sing apa-apa sithik engko nek terus mari ngono nek males ngono ki. Aduh. Lara untu. Aduh. Sirah ngelu. Aduh. Enek. Enek. Ambek repa ki tak ketang dhek dibuang ilang ngono ki. Tapi kan terus gregal iso tangi kan ngono kasarane ngono. Karena mesti nek bocah memang kudu enek sing diwedeni. Wis ngono. Wis kuwi tok. Kudu. Ya wis guys, terima kasih ya. Sekian dulu dari konten Pawa. Kita semua pamit ambek njak dungane ya guys. Doakan yang terbaik. Doakan yang terbaik untuk keluargaku, ki adikku wis pulang alhamdulillah. Karek ngenteni kepulangannya bayi dengan keadaan sing sebaik-baiknya. Sing pokoknya Gusti Allah ngridhoi untuk kabeh jalan hidupnya bayi. Amin amin ya rabbal alamin. Wis guys, sekian dulu konten Pawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah ya. Wis. Ya piye bismillah ya jali aku tak pengen krungu sing tenanan berdoa karo Gusti Allah gak oleh kok ngono ya Allah astagfirullahaladzim. Nah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bina fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Awas ya, ciblok ya. Caranya dibelah ya, di tangan ambek tangan terus wek ngono. Aja dicokot tangan ambek tangan. Warna sih, Mbak. Aku ndak bakal iso. Iso. Apa-apa ki aja gak iso. Dicoba. Iya, Jal. Nah. Yo pelan-pelan. Nek mangane aja sampai tangane ki yo kan. Lagi mingkem cangkemku, ciblok tenan Ora iki ulah nang katokku ngene. Bukan ya padha ae. Ana makan ciblok kayak ciblok kisar. Aja ngono nek nyekeli, iki nek ciblok eman-eman.
Iman-iman tak wis. Eman duitnya lah. Emang gue golek duit. Iku. Iya ya. Jerone puas. Iya lah, gak matang belicit kok. Alaan dek manuan kok. Ah, wis. Terak iki. Wis karepe kono aku mangan dhewe wis. Aku wis gak kuat ngrasakno kehidupan ini. Jadi ini apa jenenge semua masih di rumah sakit dan kenapa aku di rumah karena ya aku ngopeni cah cilik-cilik iki karo engko dilengkas jemput Mas Al pulang sekolah. Jam piro wis? Oh, cek engko Jam 1. 1.15. Ijek suwi. Jadi mam ya. Aku Cuma mau ingat jam. Tengah. Apa nih Mbak Repa ya? Jam piro mang Mbak Repa rono? Jam piro ya? Jam 9.4 piro mang ya? 45. 43. 49. Nah, kuwi rono urung muleh. Terus mari ngono jam 10 urung muleh. Terus mari ngono jam apa jenenge 10 kurang 5 urung muleh. Terus kemang muleh jam berapa? 10.15. Setengah 12. Berarti Mbak Irma balik jam. Berarti Mbak Irma ping 3. Iya, Mbak Eva balik ping 3. Urung muleh terus Mas Sam. Jangan ikut tunggu nih. So ya dek aku buka yo apa tandang gawe liyane. Nanti pangan. Gimana aku adang guys langean terus masak ayam karena aku mang tuku ayam ning gone Mbah Lam. Sekarang balik jam berapa? Jam 4. 4 sore. Lah. Kurang 3 jam. Cuci dia sih. Kayak kamu melok ora jemput Mas Al. Itu. Melok kabeh yo, mama dikancing soalnya kene uang blas ya. Jadi mam. Alon-alon mam panas disebuli. Nenek wong. Iku nenek wong tok-tok. Alay. Yo, bukan masalah alay. Masalah apa? Ya masalah sopo yo iku yo. Masalah harga diri. Iku entuk. Apa jenengem? Sudah tindakna makane ayo. Barki jemput Mas Al. Enggak kan? Alon-alon ora usah di ngono-ngono yo. Ono kita mangan model ya astagfirullahaladzim. Masya Allah tabarakallah. Gak boleh marah-marah. Makan itu sewajarnya orang makan dek, gak boleh kayak gitu. Ngerti gak podonan? Duduk minumlah ya duduk. Aku udah isuk mangan apa jenenge? Sego. Iya. Pedes. Mbak yo tapi ki nek makmi sawajare gak boleh kayak gitu. Makan gak boleh berbunyi. Gak boleh tergesa-gesa. Santai. Oke. Maksudnya ki ya sih normal loh ya, normal people loh. Tak nih. Aku nggak MBG. Nen wo. Terus Nah, ibuku boloku kan ya enek boloku. Iki aku. Nah, iki tempat dudukku. Iki tempat boloku. Nah, jenengku Pita. Mbake padha kok jenenge Mama. Susi. Nah, Mas do MBG. Kayak ngene. Dilek. Apa? Pita ngomong kok ini. Iya. Pita.
Terus kita ngene. Iya, aku nak makan MBG. Apa jenenge? Timi. Nampasku gak iso. Yo wis gak apa-apa. Wis 5 mes. Ayo.